Masih bersama Alitan Solaras Wajian. Neng daerah ini aku ramai itu penonton awet tekan tancep ayam atur sembah nuwun. Bot-bote tiratapan malam suro. Ya tumus tenan angger sing ndedonga wong kiai akeh ning iki. Dungane kiai akeh iki cepet dikabulke. Amin. Panjangane kabeh semulur. Ora nalangan suwiji apa ingkang mapan ning kutha Bolo, warga Rantuan sarta ingkang mapan ing Karang Marabisan sing ing kampung. Panyuwune ngersane Gusti kabeh tansah diparingi karaharjan, diparingi lancar rejeki. Amin. Tak perkembangan lah. Wis suwe banget ora lama-laman karo kanca-kanca dulur-dulur kaki entuk nawara saka Mas Kentit kuwi jare arep ngembang tindak panggunge ya kok tak walike slendro luwih dhisik. Slendro so. Yang terhormat katur idalan dari hamba Allah nggih. Matur sembah nuwun iki nek nawara tak bukae luwih dhisik. Nawala wah tulisane akeh. Depok Rabu 7 Juli 2020 atur. Ki dalan. Dalu punika badhe nyuwun gending setunggal podang kuning. Lajeng pepeling sampun. Lajeng sarung jagung kagem Bapak Haji Eko Bilawa Sanggar apa Padepokan Sulu Kubeng. Bapak Haji Mayor Sindu Cibinong, Bapak Haji Dr. Gunadi Jalan Buntu Cibitung, Bapak Edi Yitno Basuki Bekasi. Matur sembah nuwun saking hamba Allah. Oh iya bener hamba Allah wong ora nyawet. Mula ditulisi hamba Allah. Tak ngundang kakangku Nolo Gareng. Ya dicari iki aku buat selo apa ndang disampani. Eko bilbo ojo ngeleramake kowe Sambang biru di gabung karo selendang biru ya larase padha.
janji